Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bapak Ibu guru lan kanca-kanca kabeh. Ing kene aku lan kelompokku arep ngejelaske tugas bahasa Jawa ngenai panyandra. Panyandra iku ukara kanggo ngelem utawa muji barang-barang sing apik. Ukara iku semisal awak dhewe ketemu barang-barang sing apik, awak dhewe iso nggunakake tembung panyandra. panyadra. Asale saka tembung candra sing tegese bandingake utawa nggambarake kanthi endah. Lan tujuane kanggo ngalambana utawa muji keendahan, pujian lan apresiasi. Kaya tak asline nanggal sapisan, bangakane nawon kemit lan dadege ngrawut melati. Ciri-ciri tembung panyandra. Sing kesiji yaiku ana isine muji. Artine isine nggawe kata-kata sing apik lan kanggo muji utawa nggambarake sing ayu lan endah. Terus sing keloro yaiku pepindhan. Biasane nganggo perbandingan. Misale kaya bagian awak dibandingke karo barang liya. Terus sing ketelu ana ngunggahake, yaiku nggambarake sesuatu kanthi dilebih-lebihke supaya ketokan luwih apik lan menarik. Terus sing kepapat utawa sing terakhir yaiku maknane positif. Biasane nggambarake wujud wong, tingkah laku utawa alam sing menarik lan nyenengake. Ben luwih gampang dingerteni, aku arep menehi sawetara contoh panyandra sing kerep digunakake ing kehidupan sehari-hari. Sing siji, esemu manis ngembang kaya kembang mawar. Tegese esem wong kuwi manis banget diibaratke kaya kembang mawar. Sing keloro, mripate sumunar kaya lintang ing langit wengi. Maksude mripate wong kuwi padhang kaya lintang ing langit wengi. Sing ketelu, suarane alus kaya suling. Tegese suarane wong kuwi alus lan enak dirungokno kaya suling.